warahmatullahi wabarakatuh. Saderenge sugeng siang, kenalaken nami kula piyambak Nuraini lan rencang-rencang kula yakniku Rizal, Muhammad lan Cinta. Kita saking SMP 3 Pare angsa tugas wawancara ngagem basa Jawi ing siang punika. Kula angsal kesempatan mewawancara petani lan peternak sukses ingkang saged ngrangsang tiyang kathah supaya saged sukses. Piyanten niki saged dados petani lan peternak sukses saking enom ngantos puniki. Sajian piyantune niki sampun umur, piyantune niki tetep semangat nglakoni usahane niku. Monggo Bapak saged menalaken nami panjenengan. Kula Dedi Prasetyo. Yuswa pinten nggih? Tigang Pak panjenengan saniki. desa sekawan. Mulai yuswa pinten nggih? Pak panjenengan mulai dados petani lan peternak niki. SD Katalis Temu Calih Pae. Saged jenengan jlantrekaken pripun carane supados saged sukses kados panjenengan saniki. Nggih riyine tumbasan alit-alit tata sekolah ngoten niku sekedi dilumpuhaken damel tumbas tempe senalit. Sing ngoten terus diopeni saged ageng ngeten iki saged manak disade malih anake. Pak napa wonten alangan yen nopen-nopen kados ngeten? Nggih enten mawon nyeten iki alangane. Lan carane panjenengan ngadepi utawa ngundhahi masalah sing dados pengalangan usaha niku. Nggih didamelne pakan ngoten niku diselap-selap pakan kados janggel. Menurut panjenengan takeran sukses niku kados pripun? Nggih mboten saged dinganu ngoten niku sukses niku. Kinggene kiambak-kiambak ngoten niku. Cekak semanten rumiyin pitakonan kalih Bapak, sakniki menawi lintu dinten kita saged panggilan cena malih. Menawi lepat kula lan rencang-rencang sedanten nyuwun pangapunten ingkang kathah lan kula aturaken matur sembah nuwun saged lan mugi usaha panjenengan tambah sukses lan berkembang. Niku wawancara kula kalih Bapak Dedi tentang usahanipun kula kalih rencang-rencang ngucapaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.